Iku sapa iku? Hah? Iki lho, nah. Iki lho iki Nyapa coba? Lah karena kuwe lah. Iki dicupno kene. Nanti Pak Angel ngene. Gak, kene lho. Iki lho iki. Alam boh. Aku enggak tahu. Iku dicupno kono ya, Kak. Ya yo. Lah ijo nyuteng lho, Pak. Orang melu tuku melu numpake kok. Apa? Iya, ora dicetrem tukang son. Aku ngecek Bas es Pak. Lha iki lho kakak apa? Lho.
Gusti, lho iki Helmi kok entuk wong bento-bento ngene ya. Mas es. Lah, selangin ndi bakal bento iki? Aku iki yo. Kira rasi dolak. Lah nek no. Lah sing dimono kuwi ra aku kok. Ora apa-apa. Iki urip ora. Kira mau. Mangewu. Kowe gak ana tulisan ngarep kono mau. Ning ngarep ana tulisan itu. Kira maca mau. Pemulung dilarang masuk. Dodol. Heh? Iki mau dodol. Kowe ngisore, Jualan. Iya. ngisore tulisan pemulung ra mau waca. Apa? Jualan gratis. Berarti sama le nyanyi sama dia. Lah nek kono salah tulisane ya. Salahe kowe mlok. Mas. Iki lho bekakak apa? Aku gak mandi tangan. Iso, aku beda kayu lah. Ini masih ke Eh. Mas. Kene gak payu lah jarno. Aku ra mangan gedang kuatir kok. Bakal ana sunat. Ben gak payu lah. Sok ngene ya. Enak. La ilaha illallah. Ya Allah, Gusti batang bayi. Kak seneng aku. Blempem kok. Blempem. Kene. Tubeni. Ngombe. Akhirnya selawat tenaga modar. Jadi aku ngerasakno main dino iki rada bingung. Aku sok gegleken lega. Kan narik gegleken. Lah iya, Gegleken. gegleken. Mas, padha cangkemen Mas ngono ae kok. Wong kok nasional. Kau manusia lepas dari nesu. Dene. Iki bakule kurang ajar. Apa? Ada bocor dikene wong. Lah. Aja kok rasane nak rene nang pikir perkara kerupuke mlempem kabeh ngono kok malah. Alhamdulillah. Apa wis dikeki? Hah? Apa wis dikeki kowe? Burung iki. Lah alhamdulillah. Maksudnya ngene lho, Dik. Piye, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Serompete rada ndudel ngono. Serompet dikeki gendeng ngene kok bingung. Takon meneng timbangane Ora apa-apa, Mas. Iku ngono tukang somprete jaran. Jaran iki ndak dasem iki. Lah yo iku. Tukang somprete iku jaran. Apa? Si kopong apa? Aku mulai timbangan kobok. Sing kopong ora iku. Gak Lho iki menungso kok ana sing barang. Kowe ngerti ta ora? Nek ngarep kono mau ana wong udan dadi cekeli. Mbah. Gak melu aku. Gak melu aku mbah. Gak melu aku. Kalah. Jaranmu mati lho. Peniti kok ngene iki. Jaran pirang-pirang setahun di rumah ti ra lemu-lemu. Lho aja kok kepan men lemu. Lah iya, Ngeret. sing tukang ngret ready. Ya kok ya semacam ngarit lho. Iki ngene Mas acarane apa? Biasane nang dilin-dilin iki kawin. Hah? Nang dilin-dilin. Rumah sampun ana ndile tak kawin ngono. Takokno lho rene dulu. Oh saiki perkara ndile mek ora guru kawin tok. Takokno lho piye? Takok. Kowe ana sing takok. Lah apa aku mokon takok? Hah? Kowe ngerti gak acarane? Mantu ngono kok. Lah sing mantu, Sing digawe. sing digawe sapa? Wong mantu blok goblok.
Lah sing mantu, Lho sing digawe kok. sing digawe, Sing mantu blok, sing mantu, sing digawe. sing digawe. Lho sing mantu kok. Bocah kok bule. Lesukan terus kok. Iki teko, Hah? teko. Iki apa, Cak? Aku tak Kene kene pepatah, Lho yo, malu bertanya jalan. menese. Tak takon sing sopan. Aku tak takok karo Sing sampeyan. capek tak takon. Kancaku sekolah di TK. Cukup kowe. Ndi? Lah iki. Duwe kanca, duwe kanca. Kata iku ra kancamu. Hmm, Biyen mantan pacarmu. dhisik tau apa sampe pacar kok. Moh iki. Sebabe kowe elek. Gak Apa? Bang sewu. Dadak pirsa. Mas, Iki Mas. golobok muda napa mboten? Muda aku. Kandhane aku nek ngene pasar muda kabeh ngono kok. Takonmu ki apa? Aku kok takok apa? Kok ana bab lombok beras brambang lho. Wong wedok nek takoke ngono kok. Aku kok takok apa? Iki mangko kancane sesuwe kowe. Asin to, Mas. Asin. Niki non saya wacarane apa nggih? Wacarane apa, Bu? Oh, karo. Lho, kok rene kowe? Kuwi takok wis sing apik. Sing apik, sing sopan, unggah-ungguh digawa. Takok Aku pencilan. nggo. Yo ah, sing sopan tak takok ah. Omahe nggo ndi? Apa ranane? Maksude iku lho kowe takon unggah-ungguhe dienggo. Lho, delengen deh. Gak ono lengen kok kon nggo. Sing sopan lho sing sopan. Omahe ndi tak ranane? Kowe iki mau mentok. Ono. Nah, mentok ah. Heeh. Kiri kanan jalan aku kene. Kanan jalan. Bukan sithik lho. Heeh. Nek kono. Kali yo. Sandinge kali. Hah? Sanding kali. Tanggul. Sakulane tanggul. Sing ana rajeki akeh lho. Sing omah ana irunge iku. Sing ana tuane, Omah kono irunge sing lho. ana tuane dhuwur. Iku semula Hah? musola. Aku gumun iki omah apa ana irunge aku. Kulon tanggul yo sing rajeki akeh. Apa? Ana kembange Kamboja. Nyapon neh. Kowe wis takok aku anaknya. Nyapa mbok takok. Pacarane lho. Aku gowo orek-orek kok takok. Apa tulisannya? Rungono. Yang bertanda tangan di bawah ini. Modelnya mesti. Lu apa? Yang bertanda tangan di bawah ini. Di. Aku yo golek kok. Di. Aku golek. Ora suwek katokku. Aku malah apa kok proposal. Oh, iso bertanda tangan. Acarane Desa Kesambi. Desa Kesambi. Bapak su tre S Sutris dan Onono Sutrisno. Ibu ibu dan Onono matani R Nur. Jaja Janah Bunur Janah Nak bengi. tapi Senengane lu. lah kok takoki kok aku kok pacarane nikahan ya Bu ngono kok kowe lah nikahan apa mbok gak ero iku sing mlaku mau sapa Iku mau tamu. lho ora kok tekan kene itu berarti yo roh belumnya Lah nek ngono ke barang ya roh. yo roh aku kon rene kon ngene ora iku Bapak Sutrisno Ibu Nur Jana. Iki muga-muga dados keluarga sakinah mawaddah. Iki tak kawin lah. Sabet kotek kowe. Iki tak kawin lah kok. Lah yo kawin. Lah yo kok tak dongono mbok alamu aku.
Bapak Sutresno Ibu Nurjana muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan. Bacok maksud Tresno. Alhamdulillah. Monggo iso Bare kamu dongano nesu. iki ngono Pak Sutresno nikah neh. Gak iki waras lah ngono iki. Baleni waras lah ngono iki. Nyapo? Hah? Nyapo? Gak omong ngamuk kedulur, Dik. Iku lho perkara kae mau. Apa Pak Sutresno nikah? Ngomong kowe kok malah. Mau lho. Iya ya Pak Tres karo Bu Tres. Pak Tres iki anak. Anake. Hah? Pak Tres, Duwe anak. bacok wonge kowe Mas. Iya lho. Lho Pak Tres iso duwe anak yo. Bacok wonge kowe. Ya bener. Bendone Pak Tres iki duwe anak lah sing ora nunggu koran. lho. Sia. Piye? Lho Pak Tres dia anak kok lebokno koran lho. Lah yo, ketemu wong lanang duwe anak. Metu ndi? Maksudnya ngene lho Mas. Piye, Dik? Pak Tres iki seneng wong wedok. Seneng Wong wedok. arti bundur ra ajur Pak Tres. Iki lho. Lah iya, Pak Tres Tres. seneng wong wedok. Lah bundur ning ndi? Lah yo iki. Ngene lho ngene denom. Nang no. Denom Pak Tres. Heeh. Berarti lho kita bundur. Lho iki aku Gusti. Omonganmu lho, Mas. Ngene lho ngene. Pak angel ngene lho yo Nur. Pak Nur dasem lho Pak Nur. Pak Tres. Pak Tres. Iki seneng wong wedok. Lah bundur. Bundur jana iki lho. Ngerti apa ora cincin-cincin ngomong. Ora muring-muring. Siap, bunur sing duwe bunur. Bunur Bundur sing sae kebodi modal-modal ya iku. iso nek bunur. Lah terus Nek tukang golek rasa omongan kok iso. Wah, rusak gede. Omonganmu. Maksudnya nek nami Pak Tres seneng bunur lho. Pak Tres Seneng bunur. seneng. Hmm. Berarti iki wis ora seneng. Yo ijau nase. Netes ngono kok ora seneng. Ngetes apane ngetes? Doke. Sing namine Pak Tres budi ya. Ajeng nang doke sampean ilang. Goblok. Iki bentol saiki. Ngene lho. Nyapa doke terus mbok takono. Aja mau muni ngetes. Maksudnya Pak Tres Pak Tres karo bunur. karo bundur. Iki delok TV. Delok Delok TV. Delok berita. tak Pak Nori Channel. Pak Nori lagi seneng-senenge Seneng delok apa? berita. Delok berita. delok berita. Pak Nur lagi seneng-senenge delok berita. Dilah bunur. Lah bundur. Pak Nur nesu. Lah bundur diapano? Didoni. Terus dadi anak iki. Tujuannya piye? Cerita. Iku cerita pisan. Nah, Tak cerita pindho. street yo, pokoknya street pokoknya. Lah ping 3. Istri TV. Lah ping 10, Mas. Ngejeblek lo cangkeme kancane mbok nyetit ping 10 iku. Omong Iku yo ngono. duwe putra lho. De putri. Putri, Mas. Putri sing miliki Silvi Fatihah angele. Silvi Fatihah tu sapa? Rizkina lah ngene jenenge setua gede lah Pak. Jare geblake mau. Itu jenakno anak angel ra umum. Iso. Silvi Fatihah tu Rizkina. Didongakno. Muga-muga dadah keluarga sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan ngono. Wis aja dawa gak ana embel-embel ya dawa-dawana. Mbak Silvi iki nikah beda karo kowe, Mas. Zaman semono kowe ndak kawin lho. Padha lho beda ora iso. Zaman saiki nikah. Zaman kowe biyen kawin KAWIN karo NIKAH lagi beda. Tak mange. Piye? NIKAH. Lho iku ana werdine, Mas. Apa? NIKAH. N niat insun NIK keluarga A akan H harmonis. Niat insun keluarga akan harmonis. Iku nikah. kawin. Nah, kawin iki kowe biyen. KAWIN. Aslinya Mbak Silvi nak kawin. Kok iso?
Ka, Lino. Gak katok. Ka, Ka. Ka, Kulino. A. Awor, B. wegah. Ijen. N. Naib. Awor, Kulino, awor, wegah, ijen, naib. Lho, tak kumpul kebo. Lah ya kowe. Iya, aku kok kalah terus ini. Buat terus lah lele. Wes nak kok kowe. Padakno kowe. Dongakno. Mugi-mugi Bapak Sutrisno sabubare di kacat diparingi panjang yuswane atau saka bulan ini kathah rezekine Mas. Ya rasa dawa-dawa. Tak undangno. Presiden yang sudah tercemar di dunia maupun di akhirat. Innalillahi. Ngapa? Sing dene yo. Lah jare ning akhirat Mas. Gak sing terkenal iku sing terkenal. Viral. Sing wis viral. Viral ora ngerti dasmu. Maksudnya Viral. wis viral. Tak undangno. Presiden Rainogo. Entah ini gak nyembur. Kowe anggar suwi tak jeglong kowe. Nak undang yang cepat. Anu. Sik. Iki mau penyanyine diundang kok menungsane undang ra enek. Lho iki Ren. Dan ngapa metu? Metu gawandang ya. Ya ngapunten ya Pak Bu, ngurmati Anda nancar santawis. Ku mau rene diparkan. Rene dhewe kowe. Wis sing marane kowe rendi wonge. Mas, Piye? aku iki goleki kowe lho, aku malah ora ngerti yen diparani kok ae. Oh nggih dipetho mau kok. Lha metu iku metu ngendi? Boh aku ya ora ngerti Oh, ya. alah nek sing marani aku ya sapa? Kowe cah elek. Lho kok ono celek lho bocah iki nek ya mestine biasane nek aku karo kowe iki ya wong telu. Ananging aku ora petukan sapa-sapa ning dalan iki terus piye? Waduh iki kelancor nang ngono sing marani. Wah. Bes. Bocah iki. Ento kowe. Gak ono, Mas. Kok iso iki bocah rak toto. Bocah semene medhot pentilan nang piye kok iso. Bocah semene pentile sepiro? Menemu. Kok gak ono. Ya Allah. Iki apa penyanyine? Iki yo. Gak. Iku mau marani penyanyi. Tapi yo. Penyanyi. Yo. Marani aku ngomong. Mbok marani nek ndi? Terminal Brayung pasar Brayung lho. Pasar Brayung. kepethuk. Gak. Nah, cilok. Sing mripatmu kebak karak. Kakara kali kakara. Kakara. Yo. Karatak. Katarak. Katarak. Oh penyanyi bededek nek kene kok iso. Kok. Oh. Jen, Nyapa? ono vitamin. Oh iso vitamin. Vitamin iki nek kono. Nek kowe ra vitamin. Apa? Es payet. Ono vitamin iki. Vitamin apa? Takokane. TKI. Ingsun kok, Dik. Narina nabungi. Gak. Apa, Mas? Nyapa, Mas? Goblok, tak takoni jawabi. Piye? Apa, Mas? Takoki neh. Nyapa, Mas? Nyapa, Mas? Nyapa, Mas? Bento yo. Tak kira tak takoni kok malah kowe tak kira kene sing jawaban. Bisu no. Bisu. Nggo isyarat no. Hah? Nggo isyarat. Modar iki. Apa iki? Aku kene ora harus
Takoki. Basa bener. Mau takoki go basa isyarat ya bener. Bener kowe. Bener ah. Lho nang ngene iki apik. Lah yo. Ini. Ini iki apa? Omah. Omah. Lah iki buri. Sing iki mau lho. Pabrik susu goblok. Tajak mlaku-mlaku rono. Waduh. Omahku. Omahmu. Burine. Pabrik susu. Wih, jorok pikiran gue. Bentong. Kir. Tek kok aneh. Apa lapor dik? Aku sendiri loh. Dan aku ngene apa? Nyapa Lah bareng gue ngene-ngene. itu gale. Dia ngomong gue. Itu gale. Kayak mau gue bahasa isyarat ngerti. Nah. Lo bareng aku tidak ngerti mas. Lah aku ngene gak masalah. Kok. Lo bareng gue tembak pipi ngene-ngene. Ayo melaku. Numpak motor. Ngene iki motor. Mubeng. Ngene mubeng-mubeng. Nih omah. Omah. Buri. Buri. Pasar mana? Ngene pasar mana? Mangsamu apa? Ini pikiranmu sing jorok iki. Mata di bawah. Aku kaget. Nun sewu, Mbak. Nah, nuwun-nuwun sewunan. Kowe iki wong loro padha Kepiye? padha nyepele aku. Jare kowe mau mahani penyanyi lho, aku iki penyanyi. Kok sepele? Aku kok sepele? Aku kok sepele, Mas? Aku iki kok sepele? Bales. Aku iki apa? Bales ah. Kok anggap aku iki apa? Bales. Menjatuhkan harga diri seorang lelaki. Menjaga Lo gue dinyelek-nyelek no. Bales ah. menjaga martabat. Bales. Bales. Aku iki menjaga martabat wong wedok. Aku dadi wong wedok nek kene kok sepele. Aku kok sepele yen to kowe wong lanang. Kowe cek go martabat. Bales ya. Bales. Mergo aku iki ora ati. Kowe wong loro iki padha sepele aku kabeh. Mbok anggap apa? Mbok anggap apa aku ngene-ngene? Ayo. Lah ayo ah. Mbok anggap apa aku? Bales. Ya ayo. Ayo. Kudi. Weh. Masam bulan PS tapi kok. Bales. Bales ah. Bales. Aku nyandak sing kiwa. Kok sing tengah? Aku nyandak sing tengah. Kok sing kiwa? Ayo. Gusto. Balas itu bener gue itu balas. Bales ah. Kayaknya Bener deh. Ning ndi? Apa sangat dos? Kamu kok Ngene ya, Mas. mau iki ngene kantor care ya. Ngene ngono kok ngene. Aku ngerti sebabnya kata nyari. Apa? Madepe merana wae. Iki kok nek madep rene iki feedback lho. Bayarmu kurang. Awake dhewe sak sirahe, sak sikile, sak tangane, sak tumbunge. Oh ngomong deh sak pecotot awake dhewe ndase Kita semua. Ayo kita semua. terus Ayo Mbak nyanyi bareng kita semua, Mbak. Katimbalan wonten dalemipun Ibu Nur Jana. Lek bengi sama nih. Nur Jana. Nyanyi, Mbak. Bu Nur Jana sing pundi nggih? Pundi? Kalau Mbak. Geyang.